lupa komen, like, subscribe. Kopi Bu, tunggal. Loh, Chan. Tekan ndi? Boleh kerja gak nemu cah iku. Kira kepean ta? Iya, Ya le kok ya. ana? Iya. Iya, cedak. Lu gak kerja ta awakmu? Enggak suwe nganggur aku. Loh, kon Chan. Iya Pak. Tak WA bales yo. Apa yang tak gadeno we? Waduh pancet ta iku. Iya, ati lupa kerja. Kene lho Kak. Kopi-kopi tapi durung bayar aku. Kene lho Pak. Nunggu. Oh iya sih kene lho. Tak kerja blas aku suwe. Melo po kancane gawe kerja. Walah ya padha ae aku yo golek penggawean jak iwune ngene ngalor ngidul ngulon ngetan ya. Kan rezekine balas iki ya apa e? Iya, kok cak ngeling ngene ya. Nyambet gawe. Awak kate rabi. Hei, Wih, aku ndelok di Facebook ono lowongan kerja. iya ta. Iya, tapi nyumbah motor. Ya gak apa-apa sih, sing penting oleh dhuwit. Kate rabi yo kancane yo. Kan nyambet gawe blas suwe arek. Meneh diparani. Kancane hati sepeda, Pak. Lah iya meneh ae wis. Tak Iya. usul namamu meneh. Oke. Pirek bengi. Ayo balik ah. Ayo Ayo, wis. Ayo. Ayo kita bayarane pirek. Apa iki Mang Rek? Es loro. Kopi telu. Ayo wis. Piro yu? Songo karo 7,5. Piro? 16,5. Kilo. Oh alah. Pabrik sakmene ke. Aku gak ono sing mlebu lek kena pabrik situ-situ. Gak duwe jasa apa aku keliru. Biyen di sekolah no gak gelem. Kan ketun ngarep ngene. Ketun buri kabeh. Warung saya.
Meneh diparani.